Bab pitula Suluk Malang Sumirang ing Sekar Karya. Iki ya iku prekam LibriVox. Saben prekam saka LibriVox ya iku domain umum. Kanggo keterangan utawa pengin dadi sukarela, supaya golek situs LibriVox.org. Pupuh Dandang Gulo. Siji. Malang Sumirang Amurang Niti. Anrang Boyo Deniro Mungkito. Ririwe anom akeh dudune anggelar ujar luput anrang boyo tan roh ing wisti angucap tan roh ing trap kaduk andalurung pangucape laluya ambalasar dahat amalang sengiti tan kena wini kalpo loro andaluyo kadadawang angling tan apatut lan ujar ing sastro lan murang dadalan gede ambawur tatar tutur anut amargo kang den sing kiri anasar ambalasar amegat kekuncung tan ono ujar keroso liwang liwung pangucape burak barik nulyo kaya wong edan telu idep-idepe kadya raryalit tan angroso dosa yen dinosan tan angricik tan angroce datan ahitang hitung batal karam tan ding singgahi wus majing ambirawa liwung tanpa tutur angangge sawenang-wenang sampun kerem mekame wong kupur kapir tan ana den sentaha papat angrusak sarak ujar sareheng aca wenggah lan ajar ing sastra asuwala lan wong akeh winang sitan andarung kedah anut lampah tan yukti mulane ambalasar wus amangi antuk jatining apurohito marmanipun tan ono den walanggati sakeheng pringgo boyo 5. Pangucape wis tanpa kekering ora ono bayane kang wikan dateng kawula jatine tan ana bayanipun angking tan roh jatine regi pan jatining sarira tan roro tetelu kadi angganing reringgitan duk sang panji asu supan rahino wengi kesah saking negara 6. Aneng gegelang lumampah carmen anukmo aran dalang jaruman den pandem kula bangsane dan tan ono kang weruh lamun panji ingkang angringgit baloboken ing rupa panjatine tan roh akeh ngarani dadalang 7. Adoh kadohan tanggile regi aprek reketan kaperkan yen sang panji rupane den senggehe boyo dudu lamun siro panji angringgit balokleken ing tinggal panjatining kawruh lir Wisnu kalayan Krisna ora Wisnu aging Krisna Dorowati amumpuni negara 8. Wisesa Krisna jati tansipi kang pinujing jagat pramudito tan ana roh ing polahe lir Krisna jati Wisnu kang amanggih datan pinanggih pan iya dening nyoto kajateniriku mulane lumrah ing jagat angestoken kawingnayan sang Wisnu murti nyatane karya Krisna 9. Mangkono kang wis
awas ing jati, ora ana jatining pangeran, ageng kawula jatine kang tanruh kengger korep, pan pan kabandhang ide pireki, katimpur dening sastra, milu kapiluyu ing wartaning wong akatah. Pangestine den singgih wonten kakalih kang murba kang wisesa. 10. Yen ingsun masih ngucap kang lair, anggur matio duk lagi jabang, ora ngongko ora ngami, akeh wong angrep pelu, toto lapal kang den rasani, sembahyang lan puwasa den gunggung tan surut, den senggeh anelomno, tambuh gawe awuh kadya raragi, akeh dadi braholo. 11. Pangrungu nisun duk rare alit, nora selam dening wong sembahyang, nora selam dening angin, tan selam dening saum, nora selam dening kulambi, tan selam dening destar, eng pangrung unisun ewoh tegese wong selam, nora selam dening anampek amileh, eng keram lawan kalal. 12. Kang wis prapto eng selame singgih, kang wis seso tuwin adi mulyo, sampun teko ing omahe. Wulu selembar iku, bresta gesang tan ana kari. Angganing aning donya, kadya ade dunung lirsang panji angumbara, sajatine yen mantuk ing gunung urip, mulya putreng janggala. 13. Akeh wong korup dening sejati, sotaning wong dering purohito, den pisah-pisah jatine, den senggah saos wujud, sejatine kang den rasani umbang ing kapiran, tambuh kang den temu, iku ora iki ilang, mider-mider jatine kang den ulati, tan roh kang ing ngulatan. 14. Brahalane den gendong den indit malah kabotan dening da adepan mengke dereng roh jatine dening wong tonggo guru. Amungken wartaning tulis kang ketang jatining lian den tutur angalur den turut kedya dadalan. Kajatene dewoko ora kalingling lali pecah minwang. 15. Dosa gung alit kang den singgahi ujar kupur kapir tamding ucap ing wong anom, kawruhe sembahyang tan surut puwasane den ati-ati tan ayun, kaselanan kalimbut ing hukum kang sampun tekeng kasidan sembah puji puwasa tanding wigati nora rasa rinasan. 16. Sakeh ing dos tan den singgahi ujar kupur kapir tan den tulak wis liwang liwung, pulahe tan andulu dinulu tan angroso tan den rosani tan amaran pinaran wus jatining suwung ing suwungi iku ono ing anani iku suroso sejati tan keno den ucapno. 17. Dudu rasa kang kerangseng lati dudu rasa rasaning pacuan, dudu rasa kang ginawe, dudu rasa rasaning guyu, dudu rasa rasaning lati, dudu rasa rerasane rasaku amengku salir ing rasa surasa mulya putreng jenggala. Rasa jati kang rasa jiwa jisim rasa mulya wisesa. 18. Kang wis tumeka ing rasa jati panembahe datanpa lawanan lir banyu mili pucine ing ingene anembut ing unine iya amuji. Solahe raganira dadi pucinipun teking wulune, selembar ing osike tan sipi dadi pamuji, pamuji dawa kira. 19. Ingkang tan awas puniku
pasti dadi kawulane kang wus awas teko ing sembahe pujine, amung jatine weruh pujine. Rahino wengi mantep paran kang awus ujar iku luput, ananging aran tokindan lawan ujar kapur kapir iku kaki ojo masih rerasan. 20. Yen tan roho ujar kapir, per pasti wong iku durung, makasih bake pangawuruhe pan kupur kapir iku yo iku sampurno jati panwekas ing kasidan kapur kapir iku iyo sadat iyo salat iyo idep iyo urip iyo jati iku jatining salat. 21. Sun marenono angge darneling sun sapio tak bok kadedawan menawa medal cucude ajono milu milu mapan iku ujar tan yekti pan mangkono ing lampah anrang baya iku rare anom ambelasar tanpa gawe gawani sok murung niti agung Malang Sumirang. Akhir bab 17 Suluk Malang Sumirang.